Hae. Dayane ndok loro iki mau. Wangsaku. Ndoke loro. Lah iya, dayane ndok loro. Gelem kowe, Pak? Nek pripun? Malah wis entek, Pak. Ojo lali bawali. Mijil saking telatah kulon pasar mangu ngemplak Boyolali Sri BG video soteng Dewa Ruci oye video soteng gambare bening regane miring senajan bojone muring-muring tetep tinggal nyuting asuh nangis aja Iki gandeng rasa syukur, rasa bahagia keluargane Mas Persewaan Alas Peta Sri BG kuwi, Mas Olikin kuwi merit utawa rabi. Mula juragane Parmin Sinton karo juragane Sri BG arep joget ning arepan. Oke. Kene caloro do maju kabeh. Ayo maju kabeh. Iki tak streamingke langsung jan yo kene ngadeg. Mas BG ini timbangane sampean tak jan wis awer ya to. Boleh joget berbahagia ngono lho. Iki tandha yektine kanca menikahi ngono kuwi. Kowe ngerti nek pas wisuda tentara kae. Bapaknya karo anaknya mesti dikamplengi baru itu lagi diambungi. Ayo, ya, yuk ini maju yuk deh Pak BG spesial untuk juragan Solikin Mas Solikin maju Rene Mas Solikin Solikin karo istrinya maju Rene Mas Parmen karo Mas BG bosmu arep joget enak ini karena remang so bahagia ya toh Pak ini. Men tunjukkan dirimu dari sendang arum Pak Men ayo Pak Men ayo mau kolaborasi. Yo, ayo, Mas Solikin kene Mas maju. Yo, Mas Parmin karo Mas Sri BG. Yo kene, yo Mas BG. Eh, aja ditabuh sik Mas iki sragenane jek gayeng kok. Yo kene, timbangane joget kok nek buri. Ngono lho. Dotaren apa, Pak? Hah? Dotaren. Aku nyawer. Iki lho Mas Solikin wis ngadeg go peci. Monggo Mas Solikin. Ayo Mas BG, Mas Parmin, yo. Mas BG. Digeret Mas Parmin. Yo kene. Mas Parmin lagi jeredit Mas BG arep nyawer jene. Yo. Yo kok malah kono sih tak susul nih piye. Yo. Ayo. Wah, go pecis. Wah, juragane Sri BG go pecis. Oke. Sik, gen maju sik, Mas. Yo. Oke, terima kasih sekali. Ayo Bapak buahi pancen kudu ngono. Lho, ngono. Ayo, Le. Yo.
ngene. Monggo merapat. Alah kok ngedang piye to? Serasa. Ayo joget kene. Ayo mulai masuk, Dik. Tambahi penyanyi, Pak. Eh? Tambahi penyanyi. Tambahi penyanyi. Mas juragane Parmen milih dhewe. Ha sing di. Iki ya, juragane Parmen. Iya. Tia tetep urane milih. Tia kok seneng milih. Iya, sing milih kuwi sapa? Ya. Ini ngantene tengah, ngantene tengah. Pak, sing milih Tia wong mendem jare. Ya sih lo. Ngantene milih. Oh, milih sing lemu. Nek wis duwe, ning ora apa-apa milih yo. Lia Cappuccino. Yo. Yo, yo, oh kabeh. Kabeh, yo. Yo ya aku dipilih kabeh ya. Yo. Yo. Yo ya, Lia. Yo. Repepeh. Yo, pamen wis ketoke dompet lho. Monggo. Pak Men wis ketoke dhuwit lho. Kali disiapke lho, Pak. Badene, badene napa? Wacarane pinter kok Sri BG iki tenan to. Tipe dipateni siji, terus nyamburi. Ayo maju ne. Iki piye? Yo. Sisan mriki iki mriki. Aja lali pamenmu. Yeah.